jagat dewa Bathara jagat wasana kang antara jagat. Ger iki wis kancik 41 dina. Aja terus-terusno olehmu tapa brata pesraga Mantingawa nganti jiragamu wis garing kaya ngene. Iki dina Anggara Kasih, dina kang becik. Kowe kudu gugur dina iki. Amangka iki wis keturutan apa sing dadi kekarepanmu. Sing kok jaluk wis tumiba ana ing ngurimu. Delengen. Pusaka wis tumiba ana nguri iku wis dadi jodohmu kanggo nyambung watang putunge wong tuamu. Ger Gundara gugur gugur Gundara wis sancik 41 dina anggonmu menapa pesraga Mantingawa nganti jiragamu garing kaya ngene. Ya wis sing mbok karepno iki pusaka iku wis tumiba ning awakmu gak ngerti. Ya. Lah gurimu
pusaka wis cemelor kaya ngono awakmu gak krasa. Ayo jebul. Iki wis kasembatan apa sing dadi karepmu. Nek wis oleh pusaka iki awakmu aja duwe rasa sapa sira sapa sun ya. Awakmu kudu ngerti babagan urip ana ing alam donya. Aja berasa angger-angger. Kowe ngerti pusaka iki? Lagi, kula badhe tangger. Ya. Pusaka napa? Iki pusaka jenenge tapak lima. Tapak lima. Iya. Terus awakmu metapa cak? Wo, gunung layar kene wis kasar oleh pusaka iki. Kula kasatipun. Lho. Aja maneh jamu manungsa. Daya kasiate mbok sepetno gunung Jogruk segara asat. Apa maneh manungsa bakal lebur. Dadi sak walang-walang. Pun mantep rasane ati kula. Ya. Sampun. Napa ingkang kula suwun niku pun tumurpa dateng kula. Dados rasane ati kula badhe ngusik utawi berantas para londo ingkang wonten bumi Jawa niki. Betul. Nggih. Sak guru awakmu tak kongkon mudhun ana ing tanare iki akan dicerita. Nggih, Pak. Betul. Nggih. Sejatine awakku iki duduk anakku dhewe. Lajeng Anak angkat. Dek rikala semono aku karo bapakmu iku sak pejuang. Sak pejuang ngusir bangsa Londo ing tanah Pulo Jawa iki. Dene apa? Bapakmu karo makmu iki dipateni karo bangsa Londo. Awakmu tak golayu nang sak teker gunung layar iki. Dene awakmu tak anggap murid, ya murid tak anggap anak ya anak. Betul? nggih, Pak. Eling-eling nek wis ngagem pusaka tapak lima iki aja adigang dibunuh sapa sira sapa sira. Eling-eling menungso sekti ana apa sakti dik daya walidik. Aja gawe kaksiane liya. Aja duwe rasa sirik jenti sing jail terakhir. Ilingon. Wong urip ana alam donya iku padha karo nandur. Sapa sing nandur bakal ngunduh. Ngunduh kowe pakertine dhewe-dhewe. Awakmu nandur becik bakal terik becik ngunduh becik. Sebaliknya awakmu nandur ala bakal ngunduh ala. Dadi sangsara uripmu iku teka pokal gawe dhewe. Duduk Gusti akar jagat nyiksa karo menungso ora. Ana menungso sara siksa iku teka lakune dhewe. Teka lakune dhewe-dhewe bab gak ngerti kahanan urip iki bakal ngunduh kowe pakerti. Nggih. Iki sing kaping pindho nek awakmu wis ngagem pusaka iki aku meling 3 perkara. Meling 3 perkawis. Ya. Napa kemawon? Nek awakmu sakti aja mateni. Ya. Eling-eling awakmu sakti aja mateni ya. Sing ora terus. Kaping pindho awakmu mlayu banter tapi aja disiki. Ya.
Sing kaping 3 nek dadi wong pinter aja minteri. Cik ora keblinger. Ya, wadidau sapa sing temen bakal tinemu becik ya becik. Tinemu ala ya bakal ala. Ya. Suradira Jaya lebur dening Pastuti. Satya digaya kaya apa nek awakmu tumindak angkara murka bakal lebur karo pengayoman Gusti kang welas asih. Eling. Napa ingkang dados jangane Bapak kula kuniling. Ya. Betul. Nggih, Pak. Iki dina awakmu tak palilahi. Tutupno perjuangane bapakmu biyen. Ayo, usir bangsa Walanda. Tak tambahi pangestu koyo banyu mili. Alok alano popo. Sengkolo alam alik. Amana pang bawang putih. Nyingkring. Milik orang kulit setan orang tua. Ayo. Udah ya. Udah. Mari Kuntoro wis iso nyambung utunge wong watang kuwi. Ya. Aku tetep gak tego karo Kuntoro. Tetep tak jambangi lho. Wis umume wong ngongkon nyambut gawe kei pangan kei bayaran. Aku krungu wong nyambut gawe nang kene gak tau kei mangan, gak dibayar. Kon jare sapa? Jare sapa? Akeh wong sing ngomong ngono. Terus apa? Nah. Mato. Tai. Ya. Oh nyambut gawe bareng lho. Seneng amin, ancik karo bangsamu dhewe. Terus ate lha. Terus ate lha. Lereno. Nek leren
Enggak apa bener. Dadi kon iki nek diarani londo blantonan ya kon. Gak iso bacot lek gak didulang barang bangsa londo. Gak iso ngombe lek dicombor barang bangsa londo. Model mula ngombe wae kon. Oh, Kepingin. poni ngomong Kepingin. ngempet iki. Wong Jawa. Oh lho, iki tanah. Tanah. Iki tanah Jawa. Oh ini tanah itu artinya apa? Panggonan. Panggonan Jawa Iya. benek. Berarti tanah Jawa itu panggonane wong benek. Lah nek kon gak benek, lha apa kon manggon iki? Di balane mana kotor mulai ngomong. Ayo. Lek kon ngarani tanah Jawa. Tanah itu panggonan. Jawa benek. Dadi tanah Jawa iki padha wae panggonane wong benek. Lah kon gak benek, lha apa kon manggon tanah Jawa iki? Nggih. Nek iki angka dikapten. Terus kakek apa? Len. Lereno anggonmu ngepi wong. Lek kon gak nrimo lapor bareng londo. Lek sing larang wong nyambut gawe Guntara. Ojo ngene gila to. Gila, aku nang sisik. Ayo. Saiki sampean kabeh gak usah nyambut gawe gak usah balik. Babagan iki Guntara sing ada. Sik kurang ajar. Lek aku ngrasakno bangsa iki. Kok sing ana wong sing koyomu nyambut gawe barengan barek bangsa. Gak ngelingi. Apa sing dipangan hasilé tanah Jawa. Apa sing gawe sumber teko tanah Jawa. Apa gak ngerti? Apa besok mati digawa nang negara londo. Ya. Kabeh wong-wong Jawa sing nyambut gawe barang bangsa londo. Kecandak tangane Guntara. Mati.
biyen kok gak ono laku. Kiri nongkrong. Kerja bakti tanpa apa. Iya. Awak dhewe. Siap peteng. Bro. Loh. Lah kok jelek kok. Apa biasa apa iki? Ayo kok. Iki cabut teko Jepang. Ya dudu apa? Jepang iki. Apa? Robo Jepang. Lah iya. Robo Jepang. Tuker. Lah Jepang. Jepang teko luar negeri. Wah. Mana tak hati-hati ya. Nggih, dikono mursal. Mursal ngono. Saking dableke arep dikurang. Nek aku gak awas pada. Kabeh. Jangan. Oh. Sudah kamu main sudah latihan bahasa Belanda? Sudah. Bagus sudah kamu berarti ya. Ya. Sudah latihan tembak-menembak? Belum. Nanti dari panitia ya. Di lapangan tembak ya. Ya. Oke. Kamu sudah kontrol di pabrik? Sudah. Audio aku? Sudah. Bagus. Berarti tidak ada masalah. Oh. Bagus, terima kasih. Semua itu sudah yang lain kemana? Berarti ada yang di pabrik mau jual? Sudah. Oke, ya bagus. Menyari kamu berdua kita latih tembak ya, jangan lupa ya. Oke. Ini orang-orang Jawa jangan sampai kalau kerja di pabrik gula kan belum selesai. Nah, ini harus karena orang-orang Jawa itu juga perlu kerjaan dan makan buat Oke, baik. Nah, kamu awas supaya mandor itu jangan sampai lengah. Oke? Khawatirnya itu mandor itu nggak ngasih makan sama orang-orang. Ada orang pabrik gula Odaku. Iya. Siapa orangnya? Hah? Guntoro. Iya, betul. Guntoro anak mana itu? Kalau nggak salah, anak sini. Oh, anak Jepang. Kalau di daerah Odaku juga ada di sana. Tidak ada ya. Ada. Mari. Betul. Mari. Ya. Di Itu gimana, Mas? Gini. Ya. Terima kasih, saya terima laporan Ya. Mandor Marto. Ya. Masalah Guntoro apa jaya saya ya? Ya. Oke. Ya. Terima kasih. Itu ya. Kamu kayaknya takut ada. Hah? Ini baik. Oh itu. Soldat, jaga kalau ada orang tembak langsung. Siap. Tembak. Silakan ke pabrik gula
Jaga iki ya. Ya. Siap, Mas. Siap. Sudah tahu. Hari ini ada anak yang bikin kacau di pabrik gula muda. Ya. Jelas ini Bapak Lurah itu lengah, nggak ada mengawasi di pabrik gula. Betul. Nah, mari kita ke Lurah. Ya, Ya. mari. Silakan. Tapi kabeh penduduk iki nurut kabeh nek ambil kowe. Nek dhewe aturan penduduk. Ono arek ngomong kurang ajar iki. Iki nganti babet gurune. Gak iso lunas iki. Kuntoro arek ngomong kurang ajar. Tapi Para Jamal ukene pinggule kok ngono. Pondol merdeka iki. Mati-mati Para Jamal. Tak lapor surat. Ditekan golongan dipateni. Gus pulau Gus Sindugi. Ngene tak entek
jeneng wedok kok kan jen. Yo gak wani nek suwe kok ngene. Ngomong apa iki? Apa kan? Tak rungokno teko njaba kok ngomong dhewean, Ngene lho. Apa sebabnya aku metu kok gak mulih-mulih? Iki ngurusi wong sing kerja. Sing kerja melondo. Sebab saiki akeh menungso sing melondo akeh sing kagem nyambut gawe. Sampeyan kan. Kerja iku aja melondo. Sakno masyarakat sampeyan lho kan. Ya apa? Ya sakno masyarakat sampeyan lho kan. Gak melondo. Lho wis kan. Wong sampeyan dadi minangka rakyat kok melondo iku lho. Ngerti ya? Ya. Sampeyan kudu ngerti. Sandangan nggo sampeyan iki ya teko aku nyambut gawe melondo. Kalung sing sakmono gedene sapa sing nggon? Nek gak melondo. Wis, soal nyambut gawe melondo iku sampeyan wis gak perlu mikir. Ya? Kan jenenge wedok ya kepikiran kan. Jenenge aku bojo sampean kan yo mikir kadang gak bahasa turu kan. Bener. Cuma aku jangan takut ke sampeyan. Yo kok. Nanti anak sampeyan. Lho, sampeyan gak ada takkan. Nek sampeyan lho kan, wis peteng wulan gak boleh. Wis peteng wulan gak boleh. Wis 7 wulan. Yo nek sampeyan gak tau ngomong. Lah ngono sampeyan kok gak ngomong sih, Aku jangan ngomong sampeyan mlebu metu lho. Mboten ada bayar mriki. Mboten krungu kabar sampeyan. Bayar lapor mati bayar. Lah iya, iki sampeyan yo jangan tak kei kabar. Bayar iku yo mati ning dadak. Long mboten kuwatir aja takut munggah pangkat ngono. Bener. Teges kuat. Aku percaya. Porone sapa? Kalau jamal iki kang lurai sinten. Luar sadi. Ngeten. Belum mriki yo mau aja damel ora. Ono gawe. Pindah iku nyambang cilik kali diko. Ya nopo sih kabar kausanan iki. Bener. Anjane tak arep-arep. Pirang-pirang dino iki sampeyan yo gak teko nggone pendhok kelurahan, yo malah bojo iki kangen karo sampeyan. Sampeyan gak kangen kopine bojo. Gak kangen sama sampean. Cuma sampeyan lho kudu ngirim mantan ora. Aku bong lho kan. Ngeten. Yo. Kula mriki niku wau kajenge laburan. Laporan apa kamu? Enten penduduk di kono iki kurang ajar. Enten iki kurang ajar penduduk sapa? Oh, kerja sama kali turun turun. Bantah, kamu satu kan. Kulo batok, kulo ae gak ae. Mari ngono, Menteng tuh. menter. Mari Kuntoro iku arep ngomongan. Sapa? Kuntoro. Kuntoro. Jadi ku mau dicekel juga Ngene. Saya petang sama neku. Ngono. Nggih. Kadhi sing gak gelem nyambut gawe mel ondo iki ora sing pandhe. Nggih, Kuntoro. Terus Makanya penduduk-penduduk itu mau badai kan buru-buru di kacang makan di Jorolondo. ini Nggih. Kancane aku yo wis ngerti. Cuma ono sing tak pikir. Mikir ngomong malih sampeyan. Karo maneh. Jadi sinten iki? Sumira. Lah. Niku nek kate ngomong kan Jumila. Jadi niku disian kula lapor niku mau. Jadi iki. Betul tak karo Lho. Kula iki mriki niku
Guntoro karo anakku. Mbok menawa sampeyan iki roh manggone sampeyan kudu lapor karo aku. Para jamat, lu tak serang iki. Layak hak mulih bintang pitung bulan. Mau sampean lho kan, jangan ngomong gak sampean kok. Hukum gak sampean ngomong kan. Nek karo liyo gak apa-apa. Ani karo Guntoro aku kenal bae. Kan, saya Saya ada perlu sama kamu Bapak Lurah Baito. Perlu gak? Tahu namanya Guntoro. Apa itu? Guntoro dari Kerso di pabrik gula. Dan unteran di sana pabrik gula. Tadi sing gawe menawa apa mana? Guntoro. Bagus. Karepe Guntoro, karepe Londo. Lurah Baito. Kalau bisa Guntoro ditangkap dibawa ke taksi. Berarti kaya Iya. Aten? Nek panjenengan iku sing kok pasane karo aku. Tak cekel Guntoro. Ya, terima kasih. Saya ke Markas dulu. Ya. Mari. Hati-hati. Oh, udah tekan diri. Soal Guntoro karo Smira. Ini aku terpikiran. Ya. Nek pancen bener-bener Guntoro karo Smira iki wis padha senenge. Mengko bakal tak deleki. Bakal tak jodohno. Ya. Ning ngono iki. Dengar. Aku gak ada sampean Smira. Muga-muga ketemu. Ya. Tak ada. Sing hati-hati omah ya.
ora setuju karo hubunganku karo Kang Buntoro. Aku nyawang bapak sing kaya karo londo iki kaya wis aku ora setuju nyawang kanane bapak iki kok. Terus Kang Buntoro karo aku iki piye ya? Wah, Kang Buntoro, kapan sampean balik Kang? Aku wis kangen. Wis suwe nunggu sampean Kang. Kok udang tetangisan ngono? Sampeyan to Pak Imam, Pak. Ngapa gimana? Kang Buntoro lagi ning ono gawean, Pak. Oh, ana kawean. Lho, Bapak arep ngomong karo kowe. Ini. Katakan Bapak ngomong sampeyan. Bapak arep ngomong karo kowe. Penyisine Bapak wis sadar. Ora apa-apa. Nek pancen sampeyan iki seneng karo Buntoro. Bapak yo nyadari. Cuma ngene. Ojo sampai sampeyan karo Buntoro iki kawin lagi. Sing isine kawin siri. Bapak gak gelem lah. Sampeyan ngomong kaya sampeyan apa tenan lho, Pak? Kok sampeyan karo Kang Buntoro iki yo sengite ra ono. Kaya bareng sampeyan karo Kang Buntoro kaya bali karo ngono lho, Pak. Ngene. Bener wong sampeyan. Yo, nek bapak iki karo Buntoro iki wis kaya bos. Cuma aku ndelok sampeyan. Aku mesakno karo sampeyan. Apa maneh sampeyan iki wis kadang bobot. Ya to? Ngene. Terus karepe sampeyan apa, Pak? Engko nek bojomu mulih ya ngomong karo Buntoro. Kan saiki ayo mulih ngomong Bapak. Bapak wis nyadari, ngono ya. Tapi sampeyan iki ngomong lak tenan to, Pak? Mosok ngomong karo anake gak. Ya nek ngono aku nek Kang Buntoro apa balik mulih kok tak omongane ya, Pak. Omongane ya. Nggih. Nggih kok tak omongane nek ngono Kang Buntoro. Nggih sampeyan hati-hati. Iya nek. Kok tak Nggih, nggih, Pak. Ngono ya. Nggih. Ngomong karo Buntoro. Nggih. Nggih, Pak. Jane iki ya kaya ragu, rada ragu aku karo omongane bapak iki. Jane bapak iki tenan apa ora lho. Kok omongane kaya ngono. Kak. Akal kan. Sampeyan iki suwe banget tak tune kok balik-balik. Aku ya pengen ngerti. Jamak lae nek tujuh kangen kabus. Ya kan kok pengen ngerti lho kan sampeyan iki oleh golek gawe iki hasil apa ora. Terus sampeyan iki kadare sampeyan apa ya apa. Apa ya sehat, apa ya piye kan aku ya gak ngerti lho kan. Sing tak jaluk mung pandunganmu. Pandungane bojo wedok mesti dijabahi karo Gusti Kang. Lek aku tentu saka mau Bapak umrene Iya, golek aku. Tapi yo
tapi yo ora perlu karo sampean pisan. Lapor enggak. Ya bapak iki mangkondo nek aku iki dikon balik mulih Kang karo sampean. Gimana? Nggih, Kang. Ngene. Kok sampean kan Bapak sampean lurah Baito. Hah? Lek mbek barek guntole iku koyo iku wis gak sejapono. Ibarate banyu karo lengo. Wis gak dendam kesumat. Mergo apa? Bapakmu dinane iki nyambut gawe bebarengan barek bangsa Londo. Hah? Lah lek terus aku tumu-tumu nggone bapakku ngono. Apa gak kodakan interno? Ya bapak iki mang wis tak omongi Kang. Kasane sampeyan ngomong koyo ngono iki mang tenan apa ora, Pak? Wong sampeyan karo Kang Buntoro iki ya kahanane ya ora sing ora apik ngono lho, paribasane iki Kang. Ya aku takon, lah sampeyan iki anane aku ngomong aku karo Kang Mas Buntoro balik mulih iki ora apa lho, Pak. Bapak iki ngomong Kang, nek arepe awak dhewe karepe dikawini sing cara sing sah ben ora didik-didikan kaya ngene ngono jarene Kang. Marah. Aku ngerti. Aku wis paham apa sing dadi nang jero ning atimu. Kon istilahe wani melayu utawa metu saka Padepokan Mojo Agung mergo tresnamu barek Buntoro. Ning bapakmu ora setuju, gak setuju apa maneh? Kon duweni rasa tresno barek aku, gitu. Aku yo seneng tresno barek, tapi kelakuan bapakmu ku langsung gak seneng lho. Lah terus sampeyan mosok gak percaya Kang karo omongane bapak, wong bapak iki mang yo belan-belan ini golek ya karo sampeyan. Sak perlu ngomong koyo ngono mang lho Kang. Lek bapakmu ku wis dibarakno, lek esuk tempe sore tangi. Paling basane sore tepuk dele lah dele. Oh, isuke dadi tape. Melo ae. Kang. Wis, Iya Kang. dadi aku ngerti sing dikaro bapakmu, apa bapakmu sadar tenan. Iki mang tak takoni ping bolak-balik Kang. Bapak yo tenan, wis ngakoni nek bapak iki salah. Bapak rene iki mang yo saperlune yo api, aku yo tak rasa bapak yo tenanan Kang wis berubah wonge. Sumarah, Yo Kang. aku yo ngrasani salah. Sebab apa? Awak dhewe hubungan rumah tangga iki tanpa restu barek wong tuamu lanang. Ibarate walimu. Ning awak dhewe bangun rumah tangga iku mergo kawin siri. Mergo gak direstui barek wong tuamu. Aku bot-bote awakmu tresnane aku. Tresno barek Buntoro. Mergo aku berjuang. Ibaratnya belani bangsaku. Lek bapakku belani Londo. Bot-bote rasane atiku aku janjane gak percaya barek omongane sida ngono lurah Baito ya bapakmu. Ning Sumarah bot-bote rasa tresnoku bare awak. Lek pancen aku dinane iki ngajak aku bali nang Mojo Agung ngoni bapakmu. Aku gak pas. Tak ibaratno nalika semono awakmu mlayu saka Mojo Agung mergo ngaboti barek Buntoro. Kosok barine saiki awakmu njaluk aku supaya aku gelem mulih ning Mojo Agung njaluk donga restu terus nang bapakku. Iya.
tak turu iki. Apa sing dadi karepmu mergo gedene rasa tresnaku nang awak. Ayo. Tak turu apa sing dadi karepmu. Ayo. Ayo. Iya, Dok. Ini Dok. Dok. Ngene lho, bapak engko ning nggawa ibumu. Wah, tambah gak ketemu karo sampean. Lah, bapak iki mang takon-takon balik 10 kene. Kak Dok, dadane bapakmu isi, ngajak ibu ora isi, Dok. Kok isin ya apa sih? Nanti betul, bener. Ini temen tak? Ngono kok gak dijabar, Nak? Apa kebenaran? Mang budalane ya karo Mas Kuntoro lho. Nek ngono tak jual seneng ya Pak ya. Kowe menapa kasar? Lah yo kan, mulai kok gak bareng serang. Nah iya. Kira-kira Kuntoro? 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 Bapak anu karo kowe. Iki persasat awakmu gak seneng karo bojomu nek kaya iki. Bapak iki nyadari. Kuntoro?
Bapak iki wis sadar, wis nisab, eling-eling. Anakku Sumirah iki wis kadang bobot. Loh. Temen iki nak, Kuntoro. Kene. Yo. Iya, Pak. Saya iki kowe lho, gaya-gaya kopi. Ya. Oke. Kita Karo harus dulu ya. Karo dulu. Iya. Kuntoro. Bojomu mlebu tak konggal kok. Tunggu. Mosok awakmu sik durung nyadar. Nek bapak iki wis sadar, wis insaf. Ini karepe bapak iki. Ya. Awak niku tak nikahno kok tak rabekno sing sah ngono lho nak. Wis duwe. Antane ora itu barek buto. Bener. Nek dibarato banyu mundur ngono. Gak mungkin iso nyatu baso pergomo. Ora itu dinane iki nyambut gawe bareng sodo. Pinter. Nek panjenengan awakmu temen-temen seneng karo anakmu. Iya. Mestine awakmu kudu gelem. Aku iki wis sadar, aku gak gelem nyambut gawe londo maneh. Ora. Aku rasane atiku aku tumuju nang ngene pendopo aja aku iki. Pergo nek gak abot-abote rasa tresnaku barek Sumarah. Gak mungkin aku mati di depan pendopo iki. Pergo lurah bae itu nyari nyambut kayak bareng bangsa Londo. Mula saka iku. Nganti aku nyeluk ona. Iya. Iki ora sadar-sadar aku lah. Apa kena tak percaya omongan lurah bae iki. Eling-eling aku iki dhewe. Apa maneh? Anakku seneng karo awakmu. Aku sadar temen. Nggih. Ngeten nek panjen kados jenengan pun ngrestui hubungan kula kalian Sumarah. Kula nggih Bu. Ya. Ndoro. Nggih Pak. Seraya wis gelem nuruti kekarepan. Seneng karo anakku. Kula tresno kalian Sumarah lahir tulus ing batin. Ya. Nggih. Ndoro. Iki bakal nikah ngono. Dados dinane iki kula badhe dinikahaken resmi. Saderenge kula nggih nuwun ngapunten kaliyan Bapak. Mergi napa kula kaliyan Sumarah menika omah-omah kaliyan Sumarah boten asal restu kaliyan Bapak. Nikah siri. Nek pancen sakniki Sumarah keadaan bobot. Nggih, badhe dinikahaken resmi kula manut. Nggih. Dados kula badhe kengken siram supados mangke ngadhep dhateng kula menika kula kadas. Nggih, Pak. Nggih. Bundoro. Bapak arep ngundang kowe.
Nuwun sewu. Kok kula badhe siram Damas supados kula niki suci badhe madhep dhateng Pengulu. Kok Bapak penggak niku wonten napa? Ngene. Nek bener-bener aku iki ada nongone Pengulu. Apa ya ono? Nongone Pengulu nggawa pusaka. Nuwun sewu. Lek pusaka tapak limang niki kula kok abot sanggane owal saka jiwa raga kula. Dados pundi kemawon pusaka tapak limang niki kedah lengket dhateng jiwa raga kula. Bendara, Nggih. Bapak ngerti. Nek pusaka iku piyane? Ya cuma mosok yo ono. Pusaka iku sementara iki tak dari gone kamu, ya. Ya. Jadi Bapak iki Nuwun sewu. Niki wekasim nggih naluri kula. Lek pusaka tapak limang niki owal saking raga kula jiwa raga kula niku abot sanggane ngoten. Napa nggih pun kula betoh kemawon. Bendara. Nek panjenengan bener-bener awakmu iki seneng karo. Seneng karo. Mestine pusaka iku mboten ana karo. Kok gak tak gawe apa? Tak gawe nggon kamar. Pengko iki wis teko nggone Pengulu, bakal baleni ngono. Napa nggih saged omongan Bapak niki kula semeng. Kula pados jimat kula supados kula percados napa ingkang dados omongan Bapak. Aku siji-sijine lurah. Penduduk kabeh percaya. Mosok mantu gak percaya, Pak. Pak, nggih. Boten rasa tresna kula kaliyan Sumarah. Kula badhe nyerahaken. Dados kula ngedhep mantep ten ngasane Pengulu kedah boten beto pusaka. Nggih. Bendara. Wong masane pusaka ngono kok nganggo pikiran, enggak gawe bapak iki nuju karo. Pak. Nggih. Monggo. Kula percajos kalian Bapak. Lek Bapak niki saged njaga pusaka tapak limang. Kula badhe dados Damas supados jiwa raga kula suci. Badhe madhep dhateng Pengulu ngresmekaken napa ingkang dados hubungan kula kalian Sumarah. Monggo. Sampean ngomong ambek sampean yo setuju yo nduk aku setuju pisan kok saiki dendam. Nek Guntur mati, aku bakal enak. Sampean ku bolak-balik direno melo nduk gak enak kok. Kapten. Ya, Bapak Lurah. Ada apa? Pating jeler-jeler. Ngene Kapten. Ya, Apa sing diperintahno Kapten? Iki wis tekan. oke, bagus. Guntur
tekani pati. Tekani pati. Nah, Aduh, no. Jangan sampai dibunuh. Saya perintah kamu hanya menangkap Guntur. tapi Guntur itu tekani pati loh. Jangan, itu salah. Perintah saya hanya menangkap Guntur. Ngapain kamu bunuh? Itu melanggar kamu. Tahu? Hah? Bener. Oh gitu. Terus kan bilang bisa gitu. Lurah itu? Kamu gak kena dipercaya sama Kapten Sos. Yo, Guntur itu tekani pati. Londo dari mana? Bawa Londo, Londo nyekel. Tapi Guntur tekani. Terus saya ikan Londo yo. Kamu sah melanggar aturan sama saya. Sakwise aku jamangi Guntur. Iki atiku kok melang-lang ya apa kowe. Kok rasa gak enak? Waduh. Aku seklale. Amangka pusaka tapak liman iki aja nganti wal bengak rambut karo juragan. Nek adik wal teko juragan, wah cilo. Wah ngene ae. Rasa batinku tambah karo-karuan. Iki enak tak balik enak. Oh, ya apa kahanane omah iki mbok menawa aku iso oleh werta anake Guntur. Boleh aku bakal teko. Orang mati wong kene lho apa? Iki pelak apa-apa rono jarene kok.
nyabani omah. Ya ketara omah iki ya apa ngene kok. Kene sawane dhewe kok iki. Asana tak ngene iki. Gimana? Kan? Kak Bajo, apa jalan nang ngayo, boleh lapor. Gede pangapuraku ya, Nggih. Bane genapa aku ora meling karo awakmu. Pusaka aja sapak wal teko jiwaragamu. Iki kok sapa mancep gak iso wal karo awakmu. Lah iki kok iki bocor gak tahu sama. Oh, ada sundal kok tak sundal kene kaliku. Iki apa iki? Wis. Iki apa iki? Wis. Iki emang gimana? Wedok nang ayo. Ngono kuwi. Sabar. Iki wis kesusahan kene. Kono tambah susah maneh iki. Kalau ceritane bojo tetep sayang, padahal ini tetep bojo sing wis susah. Ngono. Ya. Iki ngomong. Apa sing akeh, Pak? Pusaka iki tak nasrana bae turah paito. Dadi pusaka iki asal usule mbok pasrahno nang lurah. Yaiku iki salahku aku gak meling awakmu aja nganti pusaka iki wal. Tok awakmu aja pegang serabut. Iki aku secara gede pangokmu ya. Aku ora pati aku ngono to. Iya. Rasane gak kuat atiku, Pak. Nah, iki mah wis bojomu iki kan ngajur Mas Cekana. Oh, ya. Kaya kowe gak kuat rasane awakku, Pak. Panas. Kan paling ngomong bojomu. Aku beling. Semati naik bobot tanah. Ya. Konak cabang bayi lain beto. Masa tak selama ini kok. Tapi nek
mikir sing wedok sakmono gedene. Lho. Lah kok iki apa ta? Sing kelak-kelak aku sik kan. Ini lho, Pak. Penurut kajian ya. Nek ana masalah digenahno dhisik aja calatu. Entek ngamek ora golek. Kamu jadi anak aku jelas di sini lho kan. Cara mau nek patine sapa sing kelak aku. Ya arek iku lho diramut. Lho. Warno tak kira aman. Tapi wilayahmu aja jejer. Sik gawe kisah terus. Wah, lah iki. Rondo-rondo yo kok gak omong. Jejer ku biasa diperintah karo ndoro kapten. Kok yo gak omong. Gitu. Monggo. Bapak Panji Santoso. Nggih. Bagaimana keamanan mojo aku? Nggih, kula badhe lapor dulu. Ya. Niki nek wilayah kula niki padha aman. Nanging sing wilayah ojo jejer iki dulu. Kisru niki. Nggih. Kisrunya ada apa kisru? Wonten arek nono niki sing gambar kisru niki. Namanya siapa? Wah niki tasik kira tahu dulu. Nggih. Tapi saya ada orang ngomong, ada pijam. Oh, betul itu. Ya, Betul. Orangnya betul. Nggih. Terus putih. Kamu saya pasrahkan, ditangkap 3 jam. Oh, Terus taksi lalu. jenengan pasar kula. Bagus. Nggih, kula sanggup nyeketi jam. Nggih. Nggih. Terima kasih. Nggih. Siap. Monggo. Nggih. Kurangane opo? Isane bangkat timur iki. Kok menawa aku kudu gawe siasat. Piye carane kok dijam? Lah iki. Piye tak gawe terus. Wah, sing penting tak golekane jalan. Rasanya hatiku koyo kedudut. Jenenge anak kabeh barek wong tuwa, kepengin bales sapa sing mateni bapakku. Nek ngono aku tak balik nang Mojo Agung. Tak delok
Kaya arek ngomong arek gandeng. Kaya arek gurun iki. Ya jelas. Arek endi yo? Kula arek pojo aku. Sopo jenengmu? Dijam. Wong aku iki sampe nom sampe duwe gak ono jenenge jam arek bojo aku gak ono. Terus kon jenengmu jam iki bapakmu sapa jenenge? Bapak kula Guntoro. Guntoro. Nggih. Lapo sampeyan? Ini yo. Nek kene tak elingno. Jo sampe awakmu mlebu nang mojo aku. Mergo mojo aku iki aku sing kuwoso. Sampeyan. Jenenge anak bareng wong tuwa, Pak. Nek bapakku dipateni sapa sing terima? Anak mestine gak trimo. Aku pengen balas sapa sing mateni bapak. Dadi awakmu tetep meksa mlebu nang mojo aku. Nek kene tak jo karo kena. Nek gak kene tak pateni lho. Opat kapito kaya bunute ulah tapak angin. Kekenero kaya berajaran gak mundur Pak. Ya. Ndelok tetep arepmu koyo arepmu. Nek kono sing setimo ora kuno. Bukanmu. Ayo, ilmu sok ngrogo. Para jamal. Ayo. Nek kono sungkan kok. Coba. Kok balik bablas saya. Kamu kok paling sing mateni bapak. Oh, tak tututi. Aku sono kau jam, tapi kudu liwat Guntur. Balik Guntur, peduk. Apa aku bisa ngerti jam? Wah, tak kelingan di Guntur. Lho, apa tadi kok Guntur? Lho, tuh aja diri. Wah. Wah, ini kurang. Bagus. Siapa jeneng? Jenengku Tijam. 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 Kan jenenge Tijam. Jenenge siapa? Bapakku jenenge Guntoro. Guntoro kancaku. Bagus. Sampeyan ngerti bapak? Iya. Lah sampeyan ngerti bapak iki wis mati. Iya, bener. Yen tinggal Guntoro aku. Sopo sing mateni bapak? Sing mateni sopo? Lho, sing mateni bapakmu iku. Sampeyan jare koncone. Iya, bener kancaku. Tunggal Guntoro aku. Lah nek tunggal guru gune ngerti. Harus bisa itu bapak Tijam. Bener. Terus sampeyan nduk kene manglaku. Aku golek Guntoro pancen. Ojo suwe gak petok. Lho iki lho. Terus jane gak petok aku jane mati Guntoro. Bapak wis gak ono. Iya. Saiki aku pengen bales sapa sing mateni bapak. Tiba-tiba kono kepengin balas wong tuwa. Tak kira sing mateni londo iki. Londo. Iya. Saiki ngene. Iya. Sampeyan nek iso balas cangkrimanku. Yo. Heeh. Sampeyan tak cekel. Terus. Sampeyan tak takoni. Iya. Abot endi cabak karo piyak? Lah aku jelas aku cagal. Berarti sampeyan gendeng jabatan. Lho, lah kok ngono jabatan? Kok ngono kok Sampeyan gendeng pangkat. iya Pak Jan. Iya. Kamu kok urip iki
kudu ngerti, Pak. Yo. Maksudmu? Sampeyan ora ndodone iki kan dipangan sampean. Tapi ku nang akhirat yo apa? Lho aku ya tetep abot aja kuwi, Pak. Isane aku dadi kedoro teko rakyatku ya. Wis. Saiki sampeyan karep sampeyan yo. Ya lho ya. Aku arep manut aku melok nang lodo. Terus Iku akeh pengen ae. aku ketemu sapa sing mati bapak. Aku bakal ketemu sing mati bapakku ngono ta. Oh, tiba kon takon sing mateni bapakmu. Wis takon nek sing mateni bapakku. Oh, Aku tijab. Arep bujang apa? Mojo aku. Anake Guntoro. Guntoro. Tijab. Oh, tijab. Ayo geser. Ayo. Jam. Wah, kurang kene dah. Kok dagang ate londo. Jam. Ojo pateni ya. Kon beli di Putumu sing ya. Ojo. lapo kok iso. Ojo jam. Cepet. Oh, ya. Hah? Lan. Iya, jam. Ayo aja kesuwen. Aku ngene iki ungkal gaman ki. Aduh. Ungkal gaman. Ayo. Iya. Kakak udah badan. Kakak udah badan. Pilih video gerak. Iya, ya. Pilih orang kita coba. Lu karang aja. Mana Kanan. Pak Jono beli pacitan. Terus. Awakmu ngomong. Oh, aku sing ngomong. Dan. Kon sing ngukur. Bawain pakaian iki opo iki? Iya, ya. Ono kelas. Nggih. Kowe anake Guntoro. Nggih. Kulo anake Guntoro.
Dijam, jam, nek ngono putuku dhewe kok ngamuk. Mbak jarak sepuro nak. Ini pancen mbak salah. Mbak nganti mel ondo sepisan wong tuamu tak pateni. Oh iya, putuku. Dan nek pancen awakmu kepengin nerusno perjuangane bapakmu. Iki sing durung iki wancine. Mula kompakno kanca-kancamu. Mengko yen ngono wong dek cebul parto wetan sangkane nganggo ombol-ombol ras iku sing bisa ngusir bangsa Londo. Mula sangka iku pantes jam nek awakmu nerusno perjuangane bapakmu ora maneh bapakmu sing diarani Pendekar Jojo Udo. Makanya ngomong benar sih. Kenapa ini? Kalau itu sekarang ini baru kemarin kita tuh baru pasti. Kalau mau lagi ini, kalau kita ada sama sekarang bulan ini terus jual lagi. Kalau sekarang lagi. Penggopean. Nggak boleh nang lagi ini waktu itu tak. Oh,